إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا وسنريتك كك Sopo Muhammad bin Yahya An-Naisaburi. Hadatsana wis nyaritakake na ing kita Sopo Abdul Razak. Amba'ana wis awe informasi na ing kita Sopo Ma'mar saking Zuhri saking Salim saking Ibni Umar. Anna Rasulullah satuhune utusan Allah nyatane Kanjeng Nabi Muhammad. Qala ngucap ya Kanjeng Rasul, ngucap-ngucap ing lapan la tamna'u aja nyegah sira kabeh. Ima Allah ing sakehe kaula wadone Allah. La tamna'u aja nyegah sira kabeh ima Allah ing sakehe kaula wadon Allah. Ayu sholina ing arab yenta salat ya ima. Ing arab yenta salat ya ima Allah. Fil masjidi ing dalem masjid. Faqala ibnun maka ngucap ibnun sopo anak lahu kedua ibni Umar ngucap ing lapan inna satu ne kita lanamna uhunna iku yakti nyegah kita dan iku yakti nyegah temenan kita satu ne kita iku yakti nyegah temenan kita hunna ing iya ima Allah kala ngucap kala Kalau ngucap ya Salim. Ngucap ing lapan fagodiba maka bendu. Fagodiba maka bendu ke sing enak ke ya. Fagodiba. Keten ya ibni Umar. Fagodiba maka bendu ya ibni Umar. Ghadoban syadid dan kelawan bendukang banget dua kolalan ngucap ya ibni Umar ngucap ing lapan uhadithuka nyarita kegen isun ka ing siro an rasulillah saking utusan Allah nyatane Kanjeng Nabi Muhammad wayakulu watakululan ngucap siro ing lapan inna satune kita lanam hunna iku yakti nyegah temenan kita hunna ing iya ima Allah hadatsana sampun nyeritakaken ing kaula Muhammad bin Yahya An-Naisaburi cewe Muhammad bin Yahya An-Naisaburi sampun nyeritakaken ing kita Abdul Razak cewe Abdul Razak sampun awai informasi ning kaula Ma'mar saking Zuhri saking Salim saking Ibni Umar. Dan cepat Ibni Umar, Kanjeng Rasul ngomong, aja nyegah sirakabe ning mang pirang-pirang kaula wadone Allah sholat ning masjid. Aja dicegah. Cepat Kanjeng Rasul, ten ya informasi saking Ibni Umar. Faqala ibnun lahu kari-kari ibuneku anake Ki Umar ngomong. Katen kaulah sing arep nyegah. Katen kaulah sing arep nyegah ning iku mang pirang-pirang kaula wadone Allah salat ning masjid kaulah sing arep nyegah. Jar anake ibuneku Umar. Kola ngomong Salim, ya ngomong Salim. Setelah ibuneku anake Ki Umar ngomong model gaten. Kari-kari ibuneku Ki Umar marah. Pagodoban syadidan marah kelawan marah sing banget. Cepeku ibni Umar ataupun Ki Umar be langsung ya. Sahira iki ngipuniku macem-macem bae. Kaula ngomong koten niku, cepeng ngipuniku Ki Umar. Kaula ngomong koten niku antuk saking Kanjeng Rasul. Kelepen ngipuniku sira ngomong inna lanamnauna.
Dan bahwa ngimuni kusir Arab nyegah nih mang pirang-pirang. Dan kaulah wadone Allah. Sholat nih masjid, kelepen ngimuni. Dimarahi anaknya. Pugon kaulah ngimuni ku ngomong koten kun. Antuk saking kanjeng rasul sirah jikotan. Bocah wingi wawanian ngomong konon segala. Katanya ya isi ini kan lagi nerangakan mengenai masalah ngagungakan hadis kanjeng rasul sekaligus ngipuniku nyerekan mah gede nerangakan ancaman kangge wong sing dan nentang ning hadis kanjeng rasul ya Ibnu Umar ngomong ke den ya Ibnu Umar saking kanjeng rasul aja nyegah sira kabeh ning mang pirang-pirang ngipuniku kaulah wadone Allah ngipuniku sholat ning masjid iku anaknya anak Ki Umar ngomong katan kaulah lah siap nyegah mah dan marah informasi sing salim ku ya waro kotor ngomong kotor marah ngipuniku bapak ni Umar ya kelawan marah sing rosa ya, dan marah ya maya karena ngipuniku anaknya ku senentang ning hadis kanjeng rasul apa-apaan sih lah dan bocah wingi cepet bapak ni katan dan jadi sesuai kelawan ikine ya kelawan babe bab lagi nerangkan ngagungaken hadis kanjeng rasul sekaligus ngancam ning wong sing nentang ning hadis kanjeng rasul iki anake kaitu nentang ada dana wallahu a'lam bissawab.